setia. Kang Mas. Apa Sunok? Sunok ya khawatir. Ada khawatir karo kakak. Sinta ingat kan karena nak pribakar suaya. Ya Kang Mas lunga mari keluar. Kula ne khawatir kepijut karena dia ne Kang Mas. Bapaknya Albi matur kesun. Senajan beli ke sanding nok, tetep bae anak cinta. Kitane beli weru wong kayong apa Mas? Bapak Ali. Senajan beda negara, tapi mandeng langit pada. Tulung aja ngingkari bareng jaga hati lan bareng jaga hati sing sabar saya penantian iku ujian bukan Besia boleh pakai gamius. Tarik, kemo. Kendang enak, kendang enak. Awe, awe. Abi, wong Tegal, wong Tegal, wong Bangka Belitung, wong Brebes. Bareng jaga Rosi, lan bareng jaga Rosi. Wis gede, rasa beli sabar bapak yang beli sayang. Penantian, Bapak Inayah, matur kesun. Mas Thomas, kanggo anak lanang, Mas Baujan. Sing sabar sayang, penantian iku ujian, bukan baik.